Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih wonten pasinan basa Jawi sareng Pak Ilham. Nah, dinten menika Pak Ilham badhe babar utawi ngandharaken babagan inggih menika serat utawi layang Jawi. Menawi serat utawi layang Jawi menika memang sakniki ketinggalan tinimbang babagan WhatsApp, email lan sapanunggale. Ananging serat menika mboten saged katilar amargi wonten kadosta surat dinas utawi layang dinas ingkang mboten saged diwakilkan mawi WhatsApp. Kedah tetep wonten file ingkang awujud serat dinas. Nah, miturut basa utawi bahasa lajeng sipatipun serat menika dibagi utawi kaperang sekawan. Inggih menika ingkang sepindhah serat resmi, lajeng wonten serat dinas, lajeng ugi wonten serat niaga, lajeng ingkang pungkasan inggih menika serat pribadi utawi layang pribadi. Menawi serat resmi inggih menika ingkang wonten kopipun, paugeranipun wonten trep-trepanipun, lajeng biasanipun sakmenika ngagem basa Indonesia ingkang formal. Nah, biasanipun ingkang ngagem serat resmi menika lembaga utawi instansi ingkang gadah pengurus lan sapanunggale. Lajeng ingkang kapindho inggih menika serat dinas utawi layang dinas. Bentenipun ingkang menika serat menika ingkang ngedalaken inggih menika pamarentah. Biasanipun nggih ugi ngagem basa Indonesia wonten kopipun dinas pundi lan sapanunggale. Tuladhanipun misal kanca-kanca angsal surat utawi layang informasi babagan badhe ujian usek. Nah, menika saking sekolahan menika inggih menika saged kasebut serat dinas. Lajeng ingkang kaping 3 inggih menika serat ingkang gegayutan kalian dol tinuku utawi jual beli. Nah, sakmenika memang ingkang sakniki memang jarang ingkang serat niaga ngagem basa Jawi, ananging biasanipun ngagem basa Indonesia ingkang langkung universal. Ingkang sekawan inggih menika serat pribadi. Nah, biasanipun niki bebas formatipun lan sapanunggale. Nah, ingkang kalebet serat pribadi ingkang sepindhah inggih menika serat iber-iber utawi layang iber-iber, lajeng layang kitir, layang ulem utawi serat ulem lan serat lelayu. Ingkang serat iber-iber menika biasanipun sakniki pun jarang ingkang ngintun lewat pos lan sapanunggale. Sakniki sampun kagantos ngagem WhatsApp langsung pitakonan kabaripun dos pundi lan sapanunggale. Lajeng ingkang salajengipun inggih menika serat kitir. Serat kitir menika menawi gambilipun kados memo atau utawi surat pendek ingkang menika namung cekak aos mawon. Sak menika nggih sampun kagantos kathah ngagem WhatsApp lan sapanunggale. Lajeng ingkang tasih wonten inggih menika layang ulem ugi layang lelayu. Biasanipun layang ulem menika wonten adicara nikah, sunatan lan sapanunggale menika tasih wonten seratipun utawi layangipun. Lajeng ingkang serat lelayu utawi layang lelayu biasanipun ugi tasih wonten kagem ngabari sanak sedulur tetangga ingkang ngabaraken babagan berita lelayu. Nah, cekap semanten pasinan dinten menika pepanggihan malih wonten pasinan basa Jawi salajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.